Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalke nami kula Cahya Nugrahini saka kelas 11 OTKP 1 arep ngenalke Kota Tangen, daerah kuliner. Kuliner Ganevo iki terletak ing Desa Katelan, Tangen Sragen. Letakipun rodok strategis amarga cedhak alun-alun Sentana Tangen. Kuliner Ganevo iki dibangun tahun 2011 teko 2019. Kate Suparno waktu iku dikonfirmasi awak media tentang pembangunan kuliner Ganevo iki kanggo ngangkat perekonomian pedagang khususnya warga Desa Katelan Tangen Sragen. Ing jero lokasi kuliner dodolane macem-macem. Contohipun warung mie ayam bakso, warung nasi, warung es campur, warung gado-gado, lan sak piturute. Ning sekitar kuliner Ganevo iki ya ana pom bensin, ana Masjid Raya Baitul Salam, ono distro, ono Alfamart, lan uga ono kantor kecamatan Tangen.